Terus apa malih, Pak? Katrajangkang Katrajangkang goro-goro gara-gara awakmu tek iso suluk tau kenal dalang sapa iso suluk barang ngene Akbar, Pak. ngaku Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to, ayah kula kan nggih dalang to, Pak. oh iya Niku iya kan iya sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. oh iya nggih Pak Supono Pak Degleng ora nggih Dah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. lah ya aja Pak Degleng tokno aja Pak Gondo Supono alias Degleng ngono nggih no iya omong Petruk ya omong karo Gareng Pundi niki Petruk? Heh Petruk Gareng Bagong. kudu iki menduan iki gedang goreng kaya sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi Ah iya ya. Bagong Gong. Ana apa, Reng? nah iya Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka Wah. ngenekne tetembangan sing kepenak enek bintang tamune ana Lucy Brahman wah ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak, ning kene dalange aku. Ayo jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibarat diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gede, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg aku. Sing tukang ngedeg nih Bu Gesi lho. Utekne lho, Pak. Ngedegne cempala, kuwi lho sing muni kuwi lho. Terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah, Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih sinten? Bulusi. Wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Aja bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah, Nggih. Jumeneng barang. Nggih, nake. Niki enten yatra dap enten titipan yatra. kuwi ngisor rokok lho anek. Nah, niki. Niki. Iki napa nih? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu, Kalau sih lungguh. tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki atrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono ijan lho. Surang kuwi ngalem yo njaluk kon jundang. Dan kowe tak cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas adalah. Apa? Nah, kuwi. Wis kene. Atur suwun nggih. Lah angel to, dalang angel to. Iki misalkan kula anu Mas Petro buate kali anu sindan kondang niken salindri parang Mas Gareng. Niken salindri tasik pipis wau. Oh, tipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupuro nggih. Kok sapa eneng jineman Mangkupuro. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa.